Sesarakan kuda budaya pinarunging raplak lan tangan getir ayo biar bintang swaranipun lerombae samudra tambor beri kemekurung ungkung dinarungi krapyel lan matang anggate kapiyarsa swaranipun lerombae samudra ayo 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 Anggi selamat datang di Anggi oh turangga alit he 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 oi warok warok dening blonjonge bagus. Kuda budaya. Hoi. Pok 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 pok. Wah. Opa. Wah. Ya. Ayo mangkene iki. Ha. He. Ha. He. Ha. Wah. Bocah cilik-cilik wis padha pinter jejogetan, Pak. Opo? Ayo, sijine iki mau sapa iki, Bang? Mas Grandong. Oke kanan kiri mripate milang miling seminggu jiwat kali sengsem kang muat busana nira sudra
pisan ning ati lega suwe ora jamu jamu godhong kecubung suwe ra ketemu pisan ning ati bingung ketemu pisan ning ati bingung doa ini suwe ora jamu jamu godhonge kara suwe ra ketemu pisan ning ati lega suwe ora jamu jamu godhong cipir suwe ra ketemu pisan dadeke pikir Semua pisan dadeke pikir nduk sus halimau boy kudo budaya hey ya bosa hey dos yo goyang titik ayo budaya ayo le ayo dik goyangane bebarengan kuda budaya talugi kantoran Pinarak Mbak Lurah Mbak Naran Mas Andri Prianggada mari beseni
Ha-o. Ha-e. Ha-o. Ha-e. Ha-o. Ha-e. Terus. Oh, sa. Ha-e, ha-e. Ha-a. Ha-e, ha-e. Da, da. Ha-e, ha-e. Da, da. Hop. Yo, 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 just. Yo, Matur nuwun Mbah Kardi, Mas Hardi rawuhipun dalem menika. Wah. Eyang Kardi. Mbah Kardi matur nuwun rawuhipun Gunerjo Abdi Budaya. Ah, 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 ah. Ya, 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 ya. Hop. Ayo. Oh, hoi ah, so. Ye, lo. Hop. Hae. Ho ah. Hae. Ho ah. Hae. Ho ah. Hae. Ho ah. Hae. Ah. Ho ah. Hae. Ho ah. Hae. Lelo. Ho ah. Hae. Ho ah. Hae. Yo. Ho ah. Hae. Lo ah. Hae. Yo. Ho ah. Hae. Ho ah. Hae. Ha, hey.
budaya. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu ngarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Mripat iki ora bisa kakedepi. Yen to weruh sliramu cecer dheweke. Andhok tresno ngumbar nafsune asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Tansah nyanding Yeah, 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 yeah. Oh, oh, ah, ah, eh, ah, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah. Oh ah, ha eh, oh ah, ha eh, oh ah, yeah, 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 shot, ah, hey, yeah, yeah, so, hey, oh ah, goyang titik.
muda budaya iki lho Pak Kir ayo om prayitno gen leno mangendamu coba Dipta Ayo lo Dipta yo Anake Sukirun Anake sapa Pak Tri? Sukirun Anake Sukirun Presidennya udah anak Kirun lah om ayo le lek dadi ke jaluk seblak 5.000-an ayo wah ayo le iki awas op mas Sikra yaka ngayai karya pakarya ning praja kupragot sangkut cancot tali waka manunggal setya tapya dine nasri swaraning kumura samya regut ngarsing estu praja dawanya sanyata sajuru-juru ngayai karya Sikra nayaka ngayai karya pakarya ning praja kumragut sangkut cangcut tali wanda manunggal setya dempya dimen asri swarane gumuruh sarwa rebut arsi estu padha dawunya sang nyata sajuru ngayai karya Aku nyuwun diterke Bali ya Pak Dasar. Wah.